amor wani pagelaran jadilan satrio utama nanipi nangka aturengku yo atur dadi langsa ryo utama sabar beksa aneh ngriki mugi saged angrebaka jadilan satrio utama nanipi nangka aturing putya atuti jadilane satriya utama mugi saged angrebaka paring lipur dika sami nyuwun kenging pangasam nalikane ro ing dalu mangsa semeti
Iya. Mundur mundur Cerdik Bejo Topo
Ibu tukang ning narabati. Ayo adik-adik sing ning Krakson kuwi aja ngadeg ya. Oh, gabruk. ya. Oh iya. Lir tandur wasumilir ta ijo royo ta senggote mantenan. Ya, oh iya. Oh iya. Oh iya.
ya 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 Dadi alon-alon. Alon-alon. Ya lah sing keri. Aja ditubruk. Aja ditubruk. Kancane aja ditubruk. Ben nubruk dhewe. Alon bae. Alon yo. Heeh. Jale udut kuwi. Sapa menang iki, Dis? Tiga isek manis, Dis. Tindake sik kepiye? Sik manis-manis. Aku manut wae. Ning aja kokean. Lali. Aja kokean lho. Berarti aja ngematke aku, Mas. Ya, tak merem bae ya. Ngematke aku marake diabetes. Ya ora. Heeh. Ya. Jane kaya kon mlebu. Yo. Manis. Wah, iki sing manis teko iki. Iki luwih manis neh nek saiki. Nek saiki rameng diabetes nak ngematke. Apa terus ya? Stroke. Malah luwih parah. Saking dhuwure gula. Berarti marai emosi gitu truk ini. Sing iki tambahin Mas. Monitor. Kabel hijau ditambahi ban vokale. Jik jik.